apa? Sumaji lak mati ya. Apa? Sumaji. Terus ya apa? Kok mati lara kan? Yo iya lara kancane dhewe. Bareng mati wong arek pegawe kantor ya. Lah sing nyawat ya wong kantor. Iya. Lah wong kantor kapan sampai muput suwengi? Meneh lak ya pole cowok. Iya. Gak nyambut gawe. Heeh. Bareng kabeh padha mulai jam 2 kali aku tok karo Cak Sagi sing Waduh, cek kendeli. ya iku lah ya apa wong panjenengan ya awan-awan bededeng kok ngene. Iya, adem-adem. Angin gede. Heeh. Aku ana ngarep iki menyan tak deleng nggone prapen ngene. Iya, iya. Kene cendela lali gak ditutup karo Cak Sagi. Waduh, nak oblang-oblang. Blang-blang angin silir. Seweke nglingkap ketok bathuke. Waduh, terus? Bareng ngono silir maneh nglingkap maneh. Ketok irunge. Gak kok tutup. Ya tak tutup maneh. Iya sih. Silir tambah banter. Terus ketok nggone lambene. Silir maneh ketok gulune. Tak lirek nggone lambene. Sesuk meringis ngene. Wong isih mentaya dipangan. Anak, Wah, niku malah jajane aku. Ngomong aja liyane. Aja ngomong wong mati, ngomong liyane ya Tuhan. ngomong apa ini? Ya nonton biskup ta apa. Kondo biskup. Rame. Iya. Lakone Frankenstein. Lah iku seneng. Sing dadi peranane iku lonceni karo Charles Lamington. Waduh, bareng dhek iku asale profesor. Seolah-olah dia itu akan menyamai Tuhan. Wong mati pokoknya urat saraf itu tidak rusak, akan dihidupkan oleh Frankenstein. Iya ya. Alat wis tersedia, dheweke tepak umure, dicabut karo sing kuwasa. Mati. Bareng mati kok gak didelehno nggone kuburan, deleh nggone kaca. Aduh piye. Murite mang. Wong wis iki lek kapan sampai iku mati terus. Lah terus lek gak iso nguripno wong. Iya. Tapi nek urip sih mati sih an. ya iku apa mati sing ngarai. Lah ngono nggone kaca didintas dereng ndukur. Kepingin supaya diuripno nganggo setrum iku mang. Keliru kebanteran setrume. Waduh mlakune ngene. Paling ngono. Wis wae. Mlakune ngono rene. Mana lho? Ini ae amblas iki ya. Wah, lah kan ada biskup api-api ngarepe mburi malih ono matine barang. Aku lakone. Lah iya tapi aja kei mati aku iki. Wedi ambek wong mati. Lakon niku. Wedi. Sejo ngomongno biskup, ngomong panganan sing enak. Soto sing enak soto ndi? Madura. Lah iya. Perlu gak toli? Perlu. Biyen. Wis jamane ono nggone Malang. Oh. Lah dodol soto ah. Dodol soto gak alun bunder. Iya iya. Pangan aku, panganamu, panganane cacakmu. Enak Pangarime. Iya iya. Tak langganan ah. Heeh. Baru malam minggu aku tuku Kang Narimen tuku kon wis nyengkre. Aku ngenteni kate embo terus ana wong wedok teko. Iya. Kan di sotone. Kae sak jembung. Embo maneh sampe ping 10. Iya. Sesuk pegel. Katol iku takon. Dek pundi duwike? Warung mungkur ngene gegere. Wolong nak mene. Lha aku nak gendruwo. Iya. Mulih ae aku anu. Baru tak percaya. Ngene gragas kok ngono. Lek ini ae wis ndongengo kon saiki. Tarungane teko kene. Ndongengo wis. Kon ro asale menak jinggo. Weruh. Apa yo? Embo. Joko Umbaran. Iya terus so. Biar menak jinggo iku ganteng. Ratu Kencana Wungu iku belingan. Belingan terus ya apa? Terus no. Lah iya terus dirindongen kon iki. Lah iya ndongeng karungon. Nang ruwono mongkur. Lah iya kon malih mangan teloku malian. Ratu Kencana Wungu iku Beling. Mongko biyen iku sapa-sapa sing bisa mateni Bupati Marjuet. Iki wedok diaku sedulur sanara wedi. Kapan lanang sing nom bakal dadi jatuh kramane. Ngene ya. Iya. Wareng teko kono terus Kebo Marjuet mati. Joko Umbaran. Wah, belingan. Ngomong lho. ngomong kan desek ae. Durung tanak ngono.
Wareng ngono Joko Umbaran iku mestine mati disundang. Iya. Iku gak iso mati cuma pasuryane rusak. Waduh. Wareng balik nang kencanamu gak gelem wong asale manggan. Oh, iya gak terima. Gak gelem. Iya, ya. Lah terus malih dikongkon mesanggra ana Blambangan. Oh. Ya apa terus dadi menak jinggo iku apa? Iya, iya. Mulane Blambangan iku biyen iku akeh getih waktu Blambang, ana nggone Majapahit tetep mesanggra dadi ratu nang Blambangan. Kok iso? Terus iku apa menak jinggo Balelo terusan. Kurdo menak jinggo ngamuk iku. Ngamuk ya apa ya? Terus jaluk tolong damaluan perange ngene. Iya apa? Ngene, kuat. Kon karo kono paman iku. Tang ting tang ting tang. Tang jeblosan. Tang tang ting tang ting tang. Tak nunduk tadi amblas. Rakas. Kon keluwen. Nganyane kon budal gak sarapan. Oh, wong Oh, nyolong ae. ya masih nyolong kon ya melok-melok apane. Ngarepe ae waduh maling, aja nyolongan kok jaga keamanan. Padahal aku tak tunu wis kate mateng kok pangan. Enake dibrongos ae ngene. Apa mari mangan areng iki? Lah wis. Jam sekolah. Oh, Hah? iya. Mulane Pak Lurah bareng kan? Ayo. Yang nyekel pentongan gak semangat ngono. Wah, terus enak ya. Wah, Sing dadi iku nak ya unine ta. ya bener muni, tapi dirungono kuping lho cekot-cekot. Ya apa, wong padha ae. Ya. Ya apa? Sing cepet ki lho Iya, ngon. Waduh, mamula aku iki mau patrol karo kon. Ya kenapa kok balik-balik berdua ya yo? Ambek Jupri kok enak, gak tau gegeran aku, gak nyolongan. Oh sing mangan awakmu ngono lho. Wah. Akeh ndi mangane aku mbek kon? Lah awakmu. Lah iya. Lah ngene ya apa sih? Iki kok dhewe-dhewe apa sih karepmu iki? Patrol iki ya kapan tik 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 duduk tik duk tik duk dok bareng ngene lho. Ngono lho. Ayo, ayo. Ayo. Hey. Rungono apa dhisik? Iya. Lho, Bang. Ngene lho ya. Terus Ayo, saya kecasi. niku. Ngene lho. Lho lah Pak, pentong aku mang ndi? Pentongan dek kene Oh, digoleki. Nah. Ayo, aku Ayo. sih. Tunggu. Ayo apa? Tek tek tik tik tek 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 tik tek tek tek. Tek tik tek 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 tik tek tek tek. Tek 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 tik tek. Wayang kenceng nih. Wak titi Masa temen. ya, sih? Iya, ini siapa ini, Mang? Lah aku. Lah aku. Lah kan, Neng. Iki kan iki. Oh iya. Lah iki apa ketok iki? Ayo. Ayo. Iku kan. Iya sih lali aku. Lah apa suwe-suwe langsung? Iya lek kan. Ayo.
Iki awakmu. Iya. Ya aku. Ya. Lah sing iya ra iki apa? Kon. Iya, encene enak. Tek tik tek. Ding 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 ding. Tang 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 ding tang. Tang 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 ding tang. Tok tang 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 ding tang. Tang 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 tang. Citi sewu lho ya apa sih kon niku? Iki nek nabuh pentongan kok nabuh iki. Enak. Enak. Enak wong lambemu. Iki lho. Oh iso. Iso. Ayo mlaku lho ya. Iya. Ayo. Iso. Nah. Itu pentongan ngono lah apa kon besani. Saking enak iku. Enak ngono. Belek kono ana maling deloken keliling liwat mubeng kene. Lek kapan ana maling aku senggolen. Oh. Lek kono ana maling kon tak senggol. Ngono ta? Iya. Aja kebobolan. Iya. Apa? Kone ngajebam rono. Aku ah. Sendene le ya. Iki lek ana wong aku senggolen. Lek nek kula ana wong kon tak senggol ya. Mati kan. Ati males iki. Iya ngancane sing tiba dhisik aku. Wong ngono ya kate males gitu. Pak Gopur mau ya melek apa? Wah. Ya apa? Wong gugah wong ngono. Ya apa? Gawang aja ngono. Ngene lho. Iya apa? Pramu melek. Bisa. Iya. Pramu mrini. Lah apa kon ngomong mrene? Lho jenenge wangi patro. Lah sing kono wong pramu lak dodol sego. Iya. Lah lek saiki patro meneh ngantuk kon sarapan nggone ndi? Lho iya ya. Ngono. Pramu melek. Ya. Ojo ngantukanmu. Samingen lambemu. Lah kok kandel. Wah kok ya.
Pun. Wong durung mulai kok katene. Katiran. Ya ngantuk pun rokokan. Lho iya. Ayo. Nek sita. Ya lu. De korek dhisik. Kok dikorek ta? Gak duwe. Kon nak kepingin rokokan. Kepingin urip sih rokokmu. Iya. Aku duwe korek. Iya, aku duwe rokok. Tapi tak atur. Iya. Lah kon mrih rokokan. Heeh. Iki tugelen. Cek ne opo? Lho, cek padha rokokan. Lho gak enak. Atok gentenan nyedot. Kok nyedot sak kebulan, aku nyedot sak kebulan. Lah ditugel boleh mak titik, koyo tegesan. Lho, lah lek gentenan sedotan nang aku iki lara watu. Lah nular ya apa? Abah masih lara watuk Oh, ya wis. gak enak nak tugelan Ah, tadi. kok. Gak wis. Iki sih? Iya. Oh, celem. Oh, iki ae tugelen. Lah iku ae korekmu iki lho. Oh, gak iso. Lah lek kon kepengin rokokan tugelen, lah iki ana korek. Lah lek kon kepengin rokokan ayo sak sedotan edang. Gak iso. Ya lek korek gak oleh. Gak oleh. Kon yo gak oleh rokok. Kon ya gak korek-korek. Cek padha wutuhe ngono ah. Tene patrol. Aku ya gampang, aku ya lurute, sapane ayo. Kon ndi ana wong patrol maneh kan ono. Gak ono. Tapi rokokku lak butuh. Iya, tapi aku ndak rokokan. Tapi aku lak dilungkas ono wong rokokan. Oh, ya tak pengen ngapane? Ya udah sih tak ngenek-ngenek. Oh, apane? Ayo. Lho ya tak korek lah. Ya tak korek. Ya tak rokok. Lah. Lho iya tuh gledenge. Wis gak iso sak sedotan. Oh, ya wis gak korek-korek. Yo wis gak rokok-rokok. Ya wis penak. Yo enak Ojo ngene. kuwe ya. Odo kecute. Ya. Ane. Awake kon wong apa le? Yang Jawi. Yang Jawi. Wong Jawa. Nggih. Olah apa niki? Patrol. Oh, kon wong patrol. Kopros wong iki. Apa? Niki lho biyen sik jaman londo rokokan dapros. Oh, dapros. Jaman sing dhisik, sik zamane Tuan Kenip. Rokokan dapros. Nggih. Oh, gak kopros yo. Mboten. Oh, iya. Kon wong patrol iki. Nen Patrol. patrol. Ta iya wong patrol. Patrol kok patrol apa? Patrol. Lah. Patrol. Ya, kon iki melok ae. Kon wong patrol ana di Embong. Dene pundi? Ane kuburan kono. Apa oleh? Kuburan iku enten Gondorwone. Kon wedi nang gendruwo. Ya wedi. Ngaku dhewe ya wedi Lho le. ya. Kon iki rut ambek gendruwo. Rut. Kaya sapa? Kaya kon. Lho ya apa sih? Kenal no le. Sampean sinten? Pak Legimon iki Rembang. Kaya ngono. Dadi nek aku betul nek dalan niku nanti sapa kaya ngono. Sapa lho kapan Pak Lurah? Hei. Lurah kon go kentongan. Lali Sak baca alismu kon kok. Keno. Lho maling ngene rene. Wong patrol kok aja meneng ae ngono. Lah ya napa? Dadi cek betah melek. Bapak betah melek napane niki lho Ngantuk mawon. Kula masih sutup-sutup ngeten betah melek. Awak sama ya mene matane sabang iku. Nang ndelek kula apote masih ciut. Uje bote awakmu. Iki ngantukan iki. Kon kepengin gak ngantuk tak omongke. Nah, iki lho kan. Sebab Kaya kula niki aku gak tau turu. Lah, iki lho iki. kepengin betah melek kula niki. Lah. Ini le. Nggih. Kon nak kepengin betah melek. Nggih. Nah. Golek beting. Lah. Sakmene aja dawa-dawa. Sakmene ae. Hmm. Terus cengkalno nek matamu. Lah, iya. Gak iso turu. Ya. Wis.
Sampean kayak contoh ta, Kak? Sak menten iki. Sampean kayak contoh. Jajal. Lho sampean kayak contoh. Oh nggih contone sampean. Lah aku wis betah meleh kok contoh. Iya kon niku. kon ae ngon. Monggo. Jajal. Lho gak iso ketip sido bongkol aku. Wah, belahan jarene. Melirik terus ngene. Malah kaya sapi Rambon aku. Lek kon gak gelem ngono le karo klauk-klauk. Bapak saged wong iki bodhone erang. Tolong. Tolong ya apa wae kon niku? Jane klauk. Gak tolong-tolong. Iku lho le rengang-rengang. Ora ngreng-ngreng lho. Gak iso. Ya napa? Gandangan iki. Wah mboten sap. Wah. Kon gak gelem nanggenku nak Rembang. Enten napa, Mas? Wah, gandangan 3 pekul le. Wah. Gandangan tulung pik. Wah, kaya tenan. Ya napa? Tak kei sitok ae. Nggih, Tapi nggih. kanggo betah meleh. Wah. Tapi iling-ilingen. Nggih. Ya napa nih? Ngene. Lah. Rungokno le ya. Nah. Kembang berek, lombong keli. Iya enak iki. Tuku lengo, potale geblak. Rungok iku jane teruse. Ya napa? Alele, aja dicampai, kena guna bul mumbul. Oh, iya iso. Nile. Caca. Kembang berek, lempong keli. Tuku lengo, botole geblak. Arele aja dicampai. Kena guna geblak. Olah apa kena guna bombol-bombol. Kena guna. Ya cek ta. Wis, ngene le. Aku teko Rembang iki ana di desamu ku wis suwe le. Nggih. Aku lak wong blater. Nggih. Aku lek kepethuk kaya awakmu ngisakno le. Nggih. Wah, kon iki mestine luwe. Luwe wong bengi. Panjene wong melek lek iku Nggih. mesti luwene le. Luwe. Delok. Nggih. Kriwik. Sampean. Ah. Lah iya. Caca. Ya. Oh, gereng le wetengmu. Iya. Iya, mari mangan macan aku. Mulane terus gereng ana weteng gereng awak. Ya, ngene. Saking guyonan iki Mang Le. Karepku kon dirajak nang warung. Ya, ngono le. Soton dhisik sing rajin. Cek gak isin nang di warung. Nggih, pun. Wis. Tapi engko lek nang warung, engko lek aku nari ana di warung sajake koyo kurang blater. Nggih. Tak tari nek kene iki. Ya. Engko kari jauh. Jauh. Le. Ya. Kon soto doyan. Doyan. Kon yo doyan. Doyan. Soto kate soto pitik. Waduh. Ngene. Soto PT enak iki. Pitik-pitik talgung. Wah, nggih. Wah, Iya, sing enak lah iku apa? Intil-intile ngene. Cocok iku. Sing gak cocok ngene. Cocok. Iku enak. Pitik kalkun. Nek sing ngajak jai tarung maren ya. Wis, gak arep iku. Anu ae, rawon. Rawon apa? Nah, rawon buntut. Waduh enak. Wah, Rawon buntut. ini. Buntute jaran. Enak, aja diketoki lek mangan. Mari terus mateng dicegurno mari ngono nang buntute pangan iki. Wis, lek kadean rawon. Kita lah iki mangan ta iki. Ya Loh. apa sih iki? Kono-kono timbang isin aku. Oh iya. Wis, lek gak gelem rawon. Gule wis, gule. Ngarep pun. Oh iya. Gule dengkul. Waduh enak. Dengkule gajah ya. Gak doyan ali kon. Doyan kon. Yo doyan sembarang doyan. Sembayang doyan. Podho mbek aku le. Sampe nggak doyan. Doyan. Lah tukune. Oleh ndi dhuwit? Wah, duh. Nari tok. Yo ora iya podho ae ngono. Oh, nggih mboten padha. Sampean doyan tebu? Kon wong tuwa kon tawani tebu. Eh, aku ate takon ambek kon. Nggih. Gak pedhok karo petinggimu. Mboten niku. Mosok kae sore sampai jam 12 gak disambangi, gak dikirim, gak dikai rokok. Oh. Kate wong gak kejut jangkem karo rokokan. Iya kejut ngono anjene ngono. Sajuk rokok sitok. Bapak enten. Mboten enten arene. Kon ndak wong kene. Nggih. Omahmu lah jedek. Nggih. Upama golek rokok lah iso. Saged. Lah iya njuk rokok. Tambah dhuwit mboten enten, mbok rokok ket wae. Rokok sitok ae. Mboten enten. Rokok sitok Nggih, gak nggih. oleh. Wong mbak rokok ae gak oleh. Kate digawe apa sih rokok? Ayo. Sombong kon yo. Lho, korekku gak ono li. Korek. Niku enggak ada. Korek li. Mboten enten, Pak. Yo mboten enten saestu mboten enten. Ojo guyon.
Sampeyan geledah ta? Enten. Yo guyon korek. Mboten enten. Korek kan gak oleh Iki kok. lho Nyai. Sitok. Tak korek nih, Pak. Apa aku arek cilik? Oh Nggih sampean ngorek dhewe mawon. Ngomong gede kon nguruki ngono ngawur. Sitok ae lho. Nah, lek wong gede aja diwuruki. Aja dikabeno, lho dikabeno ya. Barak. Barak apa sih wong iki? Oi. Wong sitok ae ya urip kok kabeh. Enak-enak padha. Padha-padha ngene iki apa? Entek iki. Mulane dadi wong sing blater. Ora korek piro regane. Oh dicelangi atek muni gak ono. Ini kabeh. Kon ngersu lho kon. Kon muring-muring kon. Ngomong ana aku le muring-muring ku karo korek le. Kapok. Has. Yut. Hek, out. Us. Pelek. Pinter ya pencawat. Pinter anjene le. Yat. Out. Yat. Ya. Wah, ngeten pencai. Yet. Hes. Hek, us. Pelek. Panjenengan lek pencahan betamel lek, Pak. Anjene pinter kon le. Nggih. Jak le. Yat. Pelek. Ceroto lek pencahan. Heeh, pinter kabeh. Nggih, dadi padha rotone. Nah, kaya aku. Yet. Hey. Wis buyar. Ya kapok. Nggih. Aku kate kelilin. Nggih, monggo. Lek betul penting ngomong. Nggih kula saja. Warane aku tas liwat kene, yo. Nggih. Lho. Wah, kon iki nandur perkara iki. Ayo. Wah. Kon ngono gale lho. Kamu gale. Hei, kon karo Bang Oding le. Bang Oding lho. Sing digawe ku mau Kopi to gading. Bapak weruh napa mboten enten gledan apa? Ono lho. Men gledan. Mboten enten sampean gadah lho. Men enten. Oh, lho. Mboten enten. Lah iya apa ya? Oh, pancene kon biasa kon iku le. Biasa ngene kon. Berat dibacok kan lho. Biasa ngene. Kok Lagi napa? Wah, apa nakalan iki? Itu penting sing jak. Lah iya. Temen jak. Mang, kok coba disedot karo endang lah enak. Kuwi ku malah melok nyedot. Pegel aku bal-balik terus apa. Lek mari disedot iku moro kae titik ngono ae. Tak ucek-ucek. Beluke sak pirang-pirang. Kapok. Lele. Lho iya. Nyare ore ngadok leso.
Sang moso juga. Ore ngadok leso. Sang moso juga. Ini aduk. Ampun maneng, ampun tobat maneng. Sapa? Gula maneng. Gula maneng. Ari sapa ya? Karek maneng. Boten kula niku maneh. Gula maneng. Gula maneh. Gula maneng. Gula satu. Kok njore. Enggak, siapa sasur? Kok njore rek. Jujur masuk. Dong kok dibudi. Jok kakek. Pakai sekadek rek. Samudine kadok. Samudin yo maneng. Bunten maneng. Jok kakek. Sama saya. Samudine kadok maneh. Yo mojar. Letengkas carun. Dibun. Nganti lagi kakek. Bunten maneng. Engkau tak lekan depan kaki. Mojar bersama din. Mencara kebenteng ini tang moso. Kaki jorok noro. Aneng mungkin cara ke cukup dan gula ben samudin ben dul wahab nih kok maneh. Cokop cetak bungkol yo. Oh, cetak kebungkul ke. Oh, beneng. Ayo nyari tenggilan. Kita reman. Hei. Yo arit orang ngetomper mek yo kroyo mek cacah. Oleh bodoh kaya. Bunten maneng. Oh, tak kena golon. Ayo sila. Kita reman. Ya. Ayo. Lo mati. Mati. Wong wis seru koyo ngene lho ni. Dolan apa iku? Gulune ate pedhot iku. Gak bisa aku lek mangan tomat. Mangan tomat ta iku lho. Dudu ketiye. Dudu sayuk mulih. Ojo. Wah, ojo. Joko ember dhisik. Iya apa? Didhiake. Wah, kene iki. Ayo mulih. Ayo repot ae nang gone Pak Lurah. Mulih ae. Moyo apa sih kon iku? Mabur, ini anak ngene iki repot iki keliru kon.
Kon kate nang ndi? Mulai. Kon nek mulih ora apa? Lho, ya penak gak ono urusan Gak apa-apa. urusan. Iya. Sapa sing jaga bengi iki? Jamingon ambek subur. Meneh ditakoni ana Rajapati kok gak ngerti ya kon karo aku dicatok. Iya kan bisa ngomong aku gak iso iku. Mosok ngomong ae gak iso. Gak iso. Ngene lho kon kok. Iya apa? Kula nuwun Pak Lurah, sapa iku samingun? Lan apa kon kula tiang patrol ajenge repot ana apa enten Rajapati? Sapa sing mati Pak Carik? Ngono mosok gak iso. Oh, ngono. Ayo coba, aku sing dadi lurahe. Sapa iki? Kula samingun. Ola apa? Ajenge repot. Repot napa? Wonten Rajapati. Sing mati? Cari Sing mateni? Pak Sakera. Jare sapa? Jare sopir. Oh, kon iku ngawur ae. Lah iya ngono jaremu. Jarene kok. Kok iku ya apa sih? Oh, kon iki dadakno jarene aku. Lah iya apa ngancene kongkong-kongkon ya? Sebab ngilingi Pak Sakera dinane iki ngamuk. Ngono lho, sapa maneh sing mateni? Waduh, iki nak katut keren. Ayo, Kat. Di barang nang ndi, Bur? Ya apa ya diangkat Oh iya wis ayo. Iki gabale na Rembang. Kay durung pedho karo Pak Sakera. Panjenengan wis mungsuh karo aku. Kalego aku lek durung kepedho. Lho, kuda bombat. Kakek becak ocak pate. Cine. Terus nyelip, Pak. Nyelip di budi ke. Nyelip. Ojan. Thank you. Kanca mudi. Lega dinri. Thank you, man. Cara kepenting ini topes. Ana sing abi ate-ate ya. Thank you, man. Ona bener boleh nemang lagi mau saya tak terima. Okay. Ona kayak nyelip bener kok ya. Jaga di kita nyam. Pedang gue. Thank you, man. Tinggi. Woi. Dak kono-kono. Tinggi. Lah kok ono masak Joko. Lho apa iki? Lah kok ngene sih? Bur. Petinggine kokut, Bur. Yo, kamu lah kok ono tinggalai, Bur. Kan gak ngomong. Lon, wah jadi emang mengkurep saiki petinggine telosor delok ndalah. Iki kualat rokok. Loh iya korekku ya apa ya?
mentalan. Iya. Ngun, ngedul wong mati ngalor wong mati. Lho iki lho ya apa? Wis umsume. Wong mati usume ngono iki. Lah ya apa? Ngene iki ya saking kejeme Pak Saera. Pancene bener. Nah, saiki ingrene iko mangus mari tak angkat saiki angkaten. Mo. Ya apa sih kok ini? Ya wis kaya ngene kok men ngangkat aku. Gak gelem lho, Kon. Gak gelem Angkate dhewe. Angkaten. Ewang ngono. Lho, mo Bur. Kon niku ngangkat ngene tok tak junjunge dhewe. Iya wis angkaten tak ewangi. Ngangkat ngene iki. Wapok kon lho. Ngurip sepisan ae. Bur, ya dalah. Peting iki mang mari mangan mie lek. Apa? Ono mie Bur. Wah, pondaken mie ae kon niku. Loh, Angkaten. otote. Wah, tuh, wis. Tinggalin saiki Iya, tak tak angkate. tinggal. Wajah! Ya, tuh! Hoi. Cek dalah iki mak bingung ae mang. Iku mang durung mati, Bur. Durung mati Wis apa? kiwir-kiwir. Nyandi dia lek kapan wong mati sing angkat lek sing urip. Ya mesti ini. Ate tak angkat rono. Lah apa aku sing diangkat kok? Lan kudu ngerti. Enyane kan diangkat iku mang petinggi ku atine arek. Iya. Dadi mati ya dadi genderuwo ya. Aduh, ayo mulih ae rek. Ngene ae, Iya, ojo Pak. repot-repot. Ayo saiki menisan wis ditekad-tekadno. Mesisan. Wah, kesel ya. Iya. Di kono mang tepak wong mangan ngene ya. Meneng. Iya, Mati. Mati. Di kono mang ana wong maca koran ngene. Mati. Lah iya, Meneng ae kok mati. saiki ayo keliling alon-alon ya. Iya. Ojo woro-woro. Hmm. Kapan ana wong lungguh, ana wong jagongan kapan? Meneng ae Diapakno? berarti mati. Oh iya. Diapakno? Diangkut. Loh iya.
Nah. Kan kudu aku ah. Iki ngelembur iku. Hei. Meneh tak jol kok iki. Iki yo apa rasane wong telepon iki gak tahu.
bagus. Telepon bersih kok. Ya, 513. Oh, nggih. Sampun, Pak. Nggih sampun mantun kula kintunaken nggih. Sedaya pajekipun 3 gangsal 3 sekawan. Nggih, sampun sedaya. Sampun. Nggih. Sampun. Oh, Ibu. Ibu sampun saras. Nggih, sanes dinten mawon kula mrika. Nggih. Aduh nyopet. Gak tau gini rasanya mau telepon. Kayak keri. Nyambut gawe kan sing makili. Buku pajek iki lho. Buku komik katut. Iki kantorane ngene asisten medonale. Kon kira iki dodol bakso ah. Tak tangkep kabeh iki. Panjak yo ndodok ae. Aku pas le, wajib aku nangkep kon. Lah kon tak tangkep lah aku sapa sing nabuhi. Ya ono. Apa? Di kantor ta bengkel iki. Nggih. Sampun. Nggih, sampun. Tanggal 16 sampun kula kintunaken yatra pajak. Sampun sedaya. Nggih. Dipun terami kalian Pak Sastro. Nggih, sampun. Boten. Sampun. Nggih. Oh nggih. Nggih. Oh nggih. Benjing kula jam gangsal dateng wonten kantoranipun Pak Lurah. Nggih. Sampun. Oh nggih. Lah nggih. Oh nyuwun kintunan semangkin. Oh enggak ada sambut, kula enggak ada sambutan panjenengan. Nggih, pinten? Oh nggih, niki kula kinun. Telepon njaluk dhuwit. Iki njaluk dhuwit kapok. Oh. Iki mesin tek apa ngene.
Wong dikatrol. Ati kon dene man. Tak tangkep. Jenangkep aku sapa? Urip. Hai kemule. Urip Bur. Hai balik. Wong iki tengah wengi bengak-bengok. Kenapa iki? Rame. Kirangan kula diangkut ndoro. Diangkut piye ta? Ya kirangan urip ngoten. Mosok ngegek-ngegeki aku nang mburi. Iki lho. Siapa sing rame? Ya menika Dalem. sekalian. Kowe iki mlebu nang ngene pendopo. Ora nganggo aturan barang iki. Kok rame-rame iki anggepamu gredo apa piye iki? Sanes. Remang samputasiun ae. Ya-yaan. Ora gampang-gampang lho mlebu nang ngene pendopo yen ora ana ijine. Ngerti ora? Nggih ngertos. Ngapunten, Ndara. Kudu nggo kembang borer rene iki. Uyu. Menika pajak. Bur wak tamen kok marono kene ae. Kon kok lu aku. Wong kancane iku. Kancane. Kon saminggu nggih. Iya. Iya, Bur. Iya kanca dhewe. Wis kenal kowe. Sampun. Kenalmu nang ndi? Mundel lebet ngriki. Pendopo, pendapi. Layak iki mau gojekan wae kowe. Mboten. Mestine wong wis kenal. Kalau rumiyin Kalau rumiyin. menawi sampun nyambut damel wonten ngriki. Nggih syukur sanjangipun sampingun mboten. Nggih. Timbang kula nganggur ndoro. Kowe wong apa? Patrol. Lah kowe. Yang kemit. Patrol karo kemit iku padha wae. Ngerti? Sami mawon. Lah kowe mrene arep apa? Badhe repot. Lah kowe Badhe lapor. repot karo lapor iku padha wae. Ngerti ora? Sami mawon. Sing nok laporake apa? Wonten Rajapati. Rajapati. Lah kowe Wonten raja pejah.